Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi qala fi kitabihil karimi al-qail. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid al-ayah. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal kurma, para alim, para kiai, para kasepuhan ingkang tansah kita mulyakaken ugi ingkang kita dereki. Wabil aqos dateng panjenenganipun Akhinal Karim Ibnal Karim Bapak Kiai Muhammad Maimun Marzuki Asmu'i ingkang kita mulyakaken ugi ingkang kita dereki. Panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Jailani ingkang kita mulyakaken ugi ingkang kita dereki. Para dewan asyatid ingkang kita mulyakaken ugi ingkang kita hormati. Bapak Kepala Desa beserta pamong-pamong desa ingkang kita hormati. Sahabat-sahabat Gerakan Pemuda Ansor ingkang kita banggaaken. Para rawuh sedaya kakung Semawana Putri, wali santri ingkang tansah kita mulyakaken ugi ingkang dipun mulyakaken kaliyan Allah. Boten kasupen dateng kadang kula lanang Yai Muzammi ingkang kita mulyakaken, ingkang kita hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya waget makempal. Sareng-sareng kita sedaya merayakan tasyakuran. Selamatan atas khatamipun lare-lare antukipun ngaos wonten majelis taklim. Ugi wonten mriki kalian acara pengajian Gerakan Pemuda Ansor. Mugi kanthi rawuh panjenengan sedaya lan doa panjenengan sedaya, mugiya acara dalu punika kalian Allah tansah dipun paringi rahmat lan kula panjenengan sedaya pikantuk barokah saking Gusti Allah. Lan mugi majelis taklim wonten dusun Posong punika dipun dadosaken majelis taklim ingkang manfaat lan barokah ila yaumil qiyamah. Sholawat saha salam mugi tansah kaaturaken dhateng beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang benjang wonten yaumil qiyamah badhe maringi syafaatipun. Mugi kita sedaya kagolongaken umatipun Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaatul uzma fi yaumil qiyamah. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kita mulyakaken, alhamdulillah kita sedaya dalu punika kedah dhahiraken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Amargi napa? Amargi wonten tempat punika, lokasi punika tasih wonten ingkang mucali Al-Qur'an lan Al-Qur'an menika dipun wucalaken ugi hukum-hukum agami Islam.
Niki nikmat ingkang paling sagede-gedene nikmat. Senajan nek pas pengajian ngene panggunge gedhuwuren, kursine kosong kabeh. Ya wis, kula ning mriki tak ngomongi kursi mawon ra apa-apa wis. Tapi teng mriki niki kula panjenengan sedaya menika wajib anggadhahi putra-putra ingkang sholih lan sholihah. Putra sing sholih lan sholihah punika niki kedah atine menika dipun lebeti waosan Al-Qur'an, lesane menika kedah dipun ajari kapurih nglafataken Al-Qur'an. Arikala wong tuwa menika niku masrahake anak dateng majelis taklim, pasrah bongkoan, lanting mriku dipun pucali Quran, dipun pucali ilmu lintunipun kaya ilmu fikih, kaya ilmu tauhid, ilmu tajwid dan lain sebagainya. Niki berarti wong tuwa menika sampun nyangoni anak sing luwih apik daripada bondo donya. Niku ngoten. Kranten napa? Ketika atine menungso niku pun dilebeti Al-Qur'an, ketika lesane menungso niku kagem nglafatake Al-Qur'an, maka teng mriku akan mudah. Lare-lare punika dibentuk karakter niku napa? Karakter menika nggih punika akhlakul karimah. Niki penting kados ngoten. Makanya Kanjeng Nabi niku lek dawuhaken niku ya jelas banget. Kanjeng Nabi lek dawuhaken mana hala walidun waladan khairun lahu min adabin hasan. Ora ana paweweane pemberiane wong tuwa marang anak sing luwih apik daripada adab utawa tata krama sing apik. Nek kepengin anak-anak iku duweni tata krama sing apik, mongko anak-anak kuwi kudu dingajekake. Kudu disangoni ngilmu. Iki penting. Makanya anak-anak sing cilik-cilik niku aja ngantek nganggur, aja ngantek mendolanan. Makanya bocah-bocah anak-anak kula panjenengan sing kelas SMP niku aja ngantek kelamangan, nganggur ora ngaji. Ampun. Sangonono Quran, sangonono ilmu agamane Gusti Allah. Sangonono hadis, sangonono ilmu ketauhidan. Arikala bocah-bocah niku sampun dipun sangoni Quran, mongko bocah-bocah menika niki arep duweni akhlakul karimah. Lan bocah-bocah sing padha khatam Quran teng dalu punika niki besok sing arep mulyaake wong tuwane lan mulyaake masyarakat. Ojo main-main. Quran sak huruf niku lho yu. Quran sak huruf niku lho Pak. Niku ganjarane gede sangat. Ana bocah 5 tahun, ana bocah 7 tahun, ana bocah 8 tahun kok iso ngucapake bismillahirrahmanirrahim lebih dari 1 huruf, mongko ganjarane kuwi niku dipun paringaken dhateng tiyang sepah. Sampai nek percaya mati, ora percaya ya mati. Niki tenan. Tapi jenenge mengajari bocah-bocah niku memang butuh ketelatenan, nggih Pak nggih. Sing ustad-ustad niki gitu mriki. Butuh ketelatenan lan kesabaran. Nek ora sabar ya bubar. Kula niku pun nate, Pak. Arikala
bocah-bocah desa niku do ngaji teng pondok. Wah, cilik-cilik ngoten niku. Kula niku dipasrahi kalian tiyang sepah kula. Kae bocah-bocah diajari. Kula niku ngajari iki ming 3 dina kula niku langsung menyerah kok niku. Lah kepripun? Dilalah pas musim udan kaya ngene iki. Lampune padhang, bar maghrib do ngaji, larone wak do teko. Larone mulek ngoten niku, kula mulangi bocah teng ngarepe, sing liyane niku do teng burine kula, do teng sampinge kula, do jikuki laron sing tememplek ning sirahe kula. Niku jenenge bocah. Ning ya arek dinesoni kok ya bocah. Ora dinesoni kok yang mangkelke. Nah akhirnya kesabarane guru niku yang dibutuhkan. Nek gurune sabar teko cuek teko nengke wae ganjarane gede. Niku ngaten. Niku memang butuh kesabaran. Ora gampang ngajar bocah-bocah niku. Jenengan dadi wong tuwa pasrah ning ustaz ning guru ngaji niku penak, pasrahke wis penak. Tapi nek ngajari anak-anak panjenengan niku ora gampang. Butuhke ketelatenan lan butuhke kesabaran sing ageng. Tapi kula pun remen sanget. Kranten napa? Fa insyaallah. Lare-lare panjenengan ingkang khatam dalu punika. Do ngaji Quran, do ngaji tajwid, do ngaji kitab fikih. Niki fa insyaallah niku dadi investasi masa depanipun panjenengan sedaya, investasi akhirat panjenengan sedaya. Ari kala niku kok dadi tenanan, mongko lare-lare menika sing arek ngentasaken sing ajeng nyafaati panjenengan sedaya lek nyafaati biwasilatil Al-Qur'an. Ya niku ngoten. Dadi sesuk niku sing nyafaati ning akhirat niku ya ora mung Kanjeng Nabi, sak sampunipun Kanjeng Nabi niku nyafaati, Quran niku ya bakalan nyafaati dhateng kula panjenengan sedaya. Wong Kanjeng Nabi lek dawuhaken niku sampun jelas. Al-Qur'anu safiun musaffa wa mahillun musaddaqun. Wa man ja'alahu amamahu qadahu ilal jannah wa man ja'alahu khalfahu saqahu ilan nar. Niki dawuhe Kanjeng. Nah. Besok Quran kuwi arep nyafaati lan sing dijaluki syafaat. Niku Quran teng akhirat. Lan Quran menika dadi saksi kabeneran. Sapa wonge ndelehake Quran ning ngarepe dalam artian didadekake cekelan, dalam artian ditadekke pedoman, dalam artian cok diwaca, disenengi Al-Qur'ane, mongko wong kuwi mau bakal dituduhke marang Quran ning dalane swargane Gusti. Tapi sapa wonge sing dadekake Quran kuwi ning burine dalam artian diwaca wae ora tau, apa meneh didadekke cekelan, apa meneh didadekke hujah, mongko wong kuwi mau bakal digiring kalian Gusti Allah, dilebokke lan dijegurke ning nerakane Gusti Allah. Nauzubillahi min dzalik. Maka teng mriki niki alhamdulillah putra-putri panjenengan sedaya niki wis dadi putra-putri sing alhamdulillah, sing besok bakal nuduhake dalane kula panjenengan sedaya ning swargane Gusti Allah. Maka teng mriki niki kula suwun kanthi sanget. Monggo disemangati, disupport, nggih. Ora mung pasrah-pasrah tok, ning wong tuwa sing duweni wali santri, sing duweni anak sing ngaji ning TPQ Majelis Taklim niki monggo panjenengan sedaya padha riyadhah. Anak-anake kuwi ditirakati, diprihateni. Terutama sing wedok-wedok, ibu-ibu niku lek riyadhah, lek prihatin sing tenanan. Bendalu putra-putri panjenengan sedaya niku didongaake. Biwasilati kelawan wasilah diwacake Fatihah. Ora ketung ping 3, ora ketung ping 41, ora ketung ping 21,
ora ketung ping 100 anake menika disebut jenenge lan disuwunake marang Gusti. Niki penting prihatine wong tuwa niku. Ora mung gurune tok niku mboten. Guru niku pasti ndongaake putra murite niku pikantuk ilmu sing manfaat lan barokah. Makanya untuk pendukung anak-anak itu supaya hasil maksud, supaya anak-anak niku dadi anak sing salih lan salihah, wong tuwa niki monggo do prihatin bengine padha ndongaake marang anak putu kula panjenengan sedaya. Le ndonga ora usah aneh-aneh. Le ndonga ora usah aneh-aneh. Lah lek ndonga kepiye? Lek ndonga panjenengan nyuwun marang Gusti Allah, muga-muga anak-anak kula panjenengan sedaya ingkang ngaos wonten majelis taklim punika pikantuk ilmu sing manfaat lan barokah lan dados lare-lare sing salih lan salihah. Nah, niku ngoten niku. Lah kok sampean kok ndonga kok ndongane kuwi kok anake iku supaya dadi kiai repot, Pak. Nek diijabahi karo Gusti Allah, sak posong iki dadi kiai kabeh sing arep dimulang sapa? Niku ngoten. Makane wong tua niku monggo. Yo lek mendukung majelis taklim menika, monggo panjenengan sedaya do ndukung kanthi ndongaake. Lek ndongaake ora mung anak-anake, namung didongaake ustaz-ustazahe didongaake, majelis taklim didongaake, muga-muga dadi majelis taklim sing manfaat lan barokah lan tambah ngrembaka. Niku ngoten. Nah. Para rawuh ingkang tansah kita mulyakaken. Menawi kula panjenengan sedaya niku emut-emut. Jenenge pelajar mengajar mbah ning majelis taklim utawa ning pondok pesantren. Niku memang membutuhkan ati sing resik. Nggih. Ati sing resik. Mergane napa? Merga nek atine kuwi ora diresiki, ilmune Gusti Allah niki angel banget dilebokke dengan atine menungso. Niku ngoten. Makane teng mriki niki kula jenengan kabeh selaku wong tuwa. Niki monggo kula jenengan kabeh menika niki bareng-bareng. Yo lek ngancani lek kekancan niki karo wong-wong sing bener-bener wong-wong kuwi demen marang akhirat. Demen marang Gusti Allah. Nek Imam Sufyan As-Tsauri niku lek ngendikaken niku ngeten. Wal yakun jalisaka man yuzhiduka fid dunya wa yurghibuka fil akhirah. Hendaknya lebih baik awakmu kuwi ngruwangi utawa ngancani wong-wong sing zuhud saka donya lan wong-wong sing demen marang akhirat. Niku Imam Sufyan As-Tsauri ngendikaken ngoten. Jadi kula jenengan kabeh niki selaku wong tuwa, selaku wong mukmin. Apa meneh kok muni Ansor? Niki sing luwih becik dikancani niku sinten? Wong-wong sing zuhud lan wong-wong sing remen marang akhirat niku sinten? Ora ana liya, ya kuwi wong-wong sing duweni ngilmu agamane Gusti Allah. Ning kene iki dalam artian wong sing zuhud lan wong sing demen marang akhirat niku nggih punika para alim ulama. Iki nek wong tuane iki kok demen marang alim ulama, mongko anak-anake niku suatu saat arep dadi wong sing alim. Niki nek wong tuane iki demen marang para alim ulama, cok ngrungokke ngajine para alim ulama, niki suatu saat anak putune niki bakal oleh ilmu sing manfaat lan barokah. Iki Imam Sufyan As-Tsauri ngendikaken. Lan Imam Sufyan As-Tsauri menika lek ngendikaken kepripun? Selanjutnya lan ngreksa sira. Aja reruwangan marang wong-wong sing demen marang donya
sing setiap harine kuwi mung ngomongake dunya. Mongko sebabnya apa? Fa innahum yufsiduna alaika dinika wa qalbika. Wong-wong sing demen marang donya lan tiap dinane kuwi mung ngomongke donya, akhirate ora dipikir. Iku iso ngrusak marang kula panjenengan sedaya lan rusak agamane kula panjenengan sedaya lan dadi rusak atine kula panjenengan sedaya. Niku kados ngoten, Pak. Maka teng mriki niki monggo. Wis sing kira-kira niku kok kula jenengan kabeh kuwi saya tuwa. Kula panjenengan jelek nirakati anak niku ya salah satunipun napa? Salah satunipun kula jenengan kabeh kuwi padha lelungguhan, padha cedhak marang para alim ulama. Supaya napa? Supaya pikantuk berkah. Niki kados ngoten. Maka kula panjenengan sedaya monggo lek arek demen marang para kiai, para alim ulama niku kepripun? Ayo anak-anake panjenengan sedaya niki. Sing teng posong niki, sing diceh cilik-cilik menika niku monggo diserahke dengan majelis taklim setempat ken mulangi Al-Qur'an lan ken mulangi ilmu-ilmu agamane Gusti Allah ingkang lendunipun. Niku termasuk remen kalian para alim ulama. Nah, niku kados. Lah monggo yang posong niki sampun wonten majelis taklim. Nggih napa mboten? Ana pira ning majelis taklim ning posong niki? Kathah napa namung setunggal? Kathah napa namung setunggal? Kathah. Kathah nggih, ning posong niku kathah. Nah, majelis taklim punika panjenengan iseni kaliyan putra-putri panjenengan sedaya. Ketika ning majelis taklim suatu desa iki ana majelis taklim kok akeh, mongko desa lan dusun iku bener-bener oleh rahmati Gusti Allah lan oleh nuri Gusti Allah. Niku ngoten. Makane kula jenengan kabeh kula wau awal-awal ngono panjenengan kabeh yo bareng-bareng do syukuran. Ngoten nggih? Disyukur. Syukur alhamdulillah. Saniki bayangaken saniki, Pak. Majelis-majelis taklim niki masih menjadi permasalahan niku setunggal saniki. Pemerintah memberlakukan full day school. 5 hari masuk. Dan niki majelis taklim dan madrasah diniyah niki merasa terancam. Amargi napa? Ari kala diberlakukan full day school, maka majelis taklim itu akan sepi kalian lari-lari ingkang ngaos. Mergane ngopo? Bocah-bocah mesti wis do kesel. Niku ngoten. Niki mulai terancam ngoten ngoten. Makane teng mriki niki monggo. Wis majelis taklim tetep disini. Masih yo kok sesuk ki ana full day school senajan dereng disahke sakniki teng Kabupaten Magelang. Durung disahke. Mbok apa disahke utawa ora, anak-anak kula panjenengan sedaya niki tetep kudu disemangati kon padha ngaji ning majelis taklim. Karena napa? Besok niku lah putra-putra panjenengan sedaya niki sing erek nglajengaken, sing erek nerusake sujudipun panjenengan sedaya lan ibadahipun panjenengan sedaya. Paham napa mboten? Paham nggih? Maka saking menika monggo. Yo anak-anak di ngajekke nggih Pak nggih. Wis rasa mikir sesuai arek nyambut gawe apa ora usah mikir. Sing penting saiki anake dingajekke dipasrahke dengan majelis taklim utawa dipondokke ning pondok pesantren monggo. Perkara sesuk ki oleh gawean. Iso mangan utawa ora iki kabeh pasrahke marang Gusti Allah. Niku ngoten mawon, Pak. Lah wong masalah rezeki kok dhewe arek ngatur. Wong rezeki kuwi urusane Gusti Allah. Jodoh kok dhewe arek ngatur. Wong jodoh kuwi urusane Gusti. Mati wae lho. Mati iki ya urusane Gusti Allah. Dhewe ora kena ikut campur hal seperti itu.
Maka saking menika monggo kula ngajak-ajak tenanan niku. Tenanan lek ngajak-ajak putra putri panjenengan sedaya dipun lebetaken wonten majelis taklim majelis tempat supaya dipun pucali akhlakul karim. Karena apapun yang terjadi, majelis taklim dan TPQ ingkang wonten dusun-dusun niki merupakan garda terdepan kagem nopo kagem mencetak generasi-generasi penerus pejuang-pejuang agamane Gusti Allah. Niki garda terdepan. Maka monggo, ayo diiseni. Luwih becik dhewe kuwi duweni anak sing solih daripada dhewe kuwi ora duweni anak sing ora solih. Niki ngoten. Lah maka sayang menika monggo sing mriki salah satunipun majelis taklim gurunipun jenenge Kang Jamil iku rumiyin nderek teng griya. Lah menika wonten mriki kula pasrah kalih panjenengan sedaya nggih Pak Bu nggih. Monggo niku dipun mong, dipun tutaken, pokoke nek kira-kira kok mbiying jeweren Pak. Nek jewer kok ora gelem, nek jewer kok ora mari to keplak ngoten mawon. Niki kula pasrah menika. Lah niki kados tenan. Saking menika kula yakin bahwasanya putra putri panjenengan sedaya ingkang sampun khatam teng mriki niku Pak insyaallah. Fa insyaallah niku ajeng pikantuk ilmu sing manfaat lan barokah. Lan didasaken lare-lare ingkang solih lan solihah. Lan insyaallah lare-lare menika ajeng mundhak derajate lan ngangkat derajate tiyang sepahipun. Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kita mulyakaken niki latas wonten Gus Maimun bareng to niki. Nah, kula tak sedelet mawon mau jam 10:30. Jadi terus mangke tasih wonten Mbah Jailani barang. Mbah Jailani pun rawuh napa dereng niki? Pun, ya alhamdulillah wis cocok kuwi. Nah, modele bengak-bengok ngono. Pun niku pun rawuh, kula mboten cah kathah-kathah. Monggo ben diisi sing bengak-bengok Mbah Jailani barang nika. Urusane nyanyi kok karo Mbah Jailani ya Kang ya. Nah, wis ngono kuwi. Wong kowe pinter nek kok nyanyi. Ngoten niku. Lah teng mriki kula namung badhe ngucapaken selamat lan kula badhe nderek ndongaaken mugi-mugi putra-putri panjenengan sedaya kalian Allah dipun paringi ilmu sing kang manfaat lan barokah, dipun dadosaken lare-lare ingkang sholih lan sholihah. Lan mugia tiyang sepahipun wali santrinipun menika dipun panjangaken yuswanipun, yuswa ingkang manfaat lan barokah, dipun jembaraken rezekinipun lan estu kalian Gusti Allah dipun paringi kesehatan dohir padosipun. Lan derek ndedonga mugi-mugi majelis taklim wonten dusun Posong menika mugi dados majelis taklim ingkang qaiman nafi'an mubarakan ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Mekaten pematur kawula kirang saha langkung nyuwun pangapunten ingkang kathah. Akhiran ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.